Poro sutresno ibu yo pamirsa kakung putri sasampunipun sami pinanggih raharjo keparenga pambiwara Radio Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken lajeng dalu pepanggihan malih wonten ing giaran panggung ketoprak virtual Radio Republik Indonesia ing Surakarta dalu menika mapan wonten ing laladan cagar budaya auditorium Sarsito Mangunkusumo di Republik Indonesia ing Surakarta babar lampahan perang parekrek para paraga ingkang kepareng cariyos ing rikalenggan menika Kanjeng Raden Arya Temenggung Cidik Suradi Wibaksanagara Sarjana Sri Magister Pendidikan kapatah minangka Bathara Dipati Bhre Wirabumi ajar pamengger dening Joko Sugiyono Patih Rudraksa kapitadosaken dumateng Kirusena Bagus Wijaya Sarjana Seni wondene tumenggung Rudrasena dening Joko Priyono Sarjana Seni Nyi Suparti dalu menika kapatah minangka rajasa Dohitendu Dewi Ratu Hinten Wondene Surawardani Dining Mariani Sarjana Seni Laksamana Tenghu Dining Mas Ngabei Edi Sulistiono Sarjana Seni M. Hum Mahuan Dining Ilimpat Wiyandoko Sarjana Pendidikan Ki Wahyu Sabto Pamungkas Sarjana Seni Dalu menika gesangaken Pangeran Dyah Rajasa Kusuma Kisanggita Setiadi Widya Dharma Sarjana Seni dados Pangeran Dyah Kertawijaya Patih Gajah Manguri dening Ki Suwondo Raden Gajah Narpati dening sederek Joko Sunarno Ape bekel badah dening Ki Joko Priyono Bagong Sarjana Seni bekel Jodandu Diling Ki Sadibai bintang tamu saking Karanganyar wondene Ki Ali Marsudi Sarjana Seni dalu menika ngai minangka Wikrama Wardana Bhre Kertabumi Diling Ki Aris Murtono Sarjana Seni Emban Menur Diling Ki Endang Yuliati Emban Warsiti Diling Ki Tripuji Bergodo prajurit Derek Dewa Louis Adi Aji Fahmi Dasan Adif Sutradara Penulis Naskah So Pengeprak Hinga Bei Edi Sulistiono Sarjana Seni M. Hum Wondene Asisten Sutradara Ki Joko Sugiyono Pranoto Gerak Ki Wahyu Sabto Pamungkas Sarjana Seni Wondene Ki Topo Martatmo Sarjana Seni Pranoto Iringan ing rikalenggan menika Pranoto Swara Soho Muntase Sederek Warsito Soho Heri Wiono Pranoto Pepajar Sederek Agus Mahindra Sakonto Supervisi Tata Swara Ki Puguh Darmanto Ahli Madya Pranoto Busono Sederek Tuti Retno Sederek Joko Priyono Drasan Suwondo Multimedia kapitadosaken dumateng Bapak Junaidi Pranoto Panggung Bapak Raharjo Koordinator Kesenian Ki Untoro Sarjana Seni Supervisi Kameraman Dek Gatot Trianto Sarjana Seni Pengarah Giaran Dek Mariono Pengarah Acara Dek Gunawan Pengarah Teknik Dek Suparmin Kabiyantu Dek Agung Produser Ibu Tri Sejati SMM Produser Pelaksana Ibu Dr. Anda Tri Toreni Indriyati Kairingan Karawitan Radio Republik Indonesia ing Surakarta jangkep ingkang ing rikalenggan menika dipun pangarsani Ki Untoro Sarjana Seni Kayoman Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta Ibu Arlin Setyaningsih Sarjana Pendidikan Magister Manajemen Para rawuh para sutresna budaya pamirsa kakung putri kados pundi babaring cariyos perang parekrek
saking auditorium Sarsito Mangunkusumo di Republik Indonesia ing Surakarta. Ingkang ayo wajib dalu menika ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng mirsani saha midhangetaken ngantos babaring cariyos. Sumangga. Kapuro Ajang Ratu Majapahit Jejek ngrangsang akoso Dadya seksi kadayaning Majapahit Nusantara jaman kencana Taun 1350 tumeka 1380 Nusantara ngantik jaman kadayan lenggaing Maharaja Hayam Wuruk lan Patih Gajah Mada wilayah Nusantara sak protloning jagat wiwit Papua Sumatera Pemelayu Kamboja lan tanah Filipina Majapahit Usnata Pradaban ngiket manunggaling bangsa kanthi santi Bhinneka Tunggal Ika taun 1404 dumadi perang Parkret ateges perang ambal-ambalan kang moho gegirisi peranging manungsa kang rebutan takhta panguwasa peranging manungsa kang idak-idak martabating bangsa kanggo batining pribadi Perang Parkret dadya sarana runtuh ing Majapahit. Perang Parkret dadya runtuh ing kadayaning bumi Nusantara. Gede obore dhuwur kuku jatuh puncarane nalika pangumasane Kanjeng Rama Sawargi Sang Bathara Nagara Hayam Wuruk nanging jebul kasnyatane dina iki wis pusak paseh pranataning Raja Majapahit
Apeh kawula ing Majapahit. Bumi kang subur jurang kang gerung. Rungokno ucape pre Wirabumi. Aku kang lungguh ana ing dampar Raja Majapahit. Apa ajar prayogakno sendika dawuh apa baya bar winantu ing pasuki mara kaporongan ayun
kula raharjo inggih kok ngaturaken pangastuti mugi konjo semanten ugi kawula ngaturaken sembah bekti pangabekti kula mugi konjo puji hastuti saking bapa ajar pamengger sampun kula tampi mugi andadosna jimat paripih. Semono uga Kakang Patih Rudraka. Yo nggih. Prayogakno anggonira marak. Cendika jeng Bathara Dipati. Kawula namung sumanggem ing ngarsa nandalem. Kula nuwun Kanjeng Ibu. Kaparengna kula ngaturaken sumungkem ing pangabek mugi kunjuk wonten sahandhap pepodo sampeyan dalem. Wayah dalem ngaturaken sungkem pangabekti yang ratu. Yoh ger brewirabungi uga wayahku Surawardhani. Tak tompo pangabektimu pangestuning son tampan ana sira kabeh ger. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Sampun kula tampi tangan kula kalih kula pundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paribe. Nuwun inggih Eyang. Sanget anggen kula memundi kula pundi dadosna jimat Eyang Ratu. Kajaba saka iku nggir Brewira Bumi. Inggih. Rada gawe kaget ing ponibu. Dene keng slira ambaya ngirawu ingsun. Saka ndaha Kediri tumeka ing Blambangan. Banjur ana kawigaten napa, Nger? Inggih, Kanjeng Ibu. Namung sadaringipun matur kaparna ingkang putra. Cumadong lumunturing sesamudra pangaksami. Awit kula sampun kumawantun cumantho kambayongi panjenengan dalem. Dumugi wonten ing pasewakan Blambangan mriki. Mboten wonten perkawis sanes ingkang badhe kula aturaken, namung kemawon kula namung badhe kepengin nyuwun tetimbanganipun panjenengan dalem. Lire kepriye, Nger? Kanjeng Ibu. Raja Majapahit sak surutipun Kanjeng Rama Raja Sabhatara Hayam Wuruk tuwin siwa patih Gajah Mada. Tak menika pranatanipun sampun bosah baseh mboten kanten-kantenan. Banjur kepriye, Nger? Kanjeng Ibu. Ingkang sepisan panggesanganipun kawula ing Majapahit karaharjanipun sampun suda. Inggih awit kawicaksananipun Kakang Prabu Wikramawardhana ingkang sampun wantun tak sewenang-wenang kalian para kawula awit ngindakaken pajeking wulu pametu tumraping para ingkang sami dagang ing darat menapa dening pelabuhan. Tapi kalihipun Wikramawardhana sampun sio-sio dateng para kawula minggahipun dateng para nayaka mliginipun kula Brewirabumi tuwin para kawula ing Blambangan. Banjur bab apa kuwi, Nger? Mukal menawi Kanjeng Ibu mboten nika perkawis menika. Pakartinipun Wikramawardhana saya dangu mboten saya mendho nanging kepara malah saya ndodro ngombro-mbro. Garwa kula
Dyah Raja Sawardhani ingkang madeg Raja Sadipati ing Lasem sak menika dinten menika sampun kapocot. Apa tenang winggir? Babar pisan ibu durung mireng babakan iku. Inggih yang leres menika. Wes-wes ger. Batara uga nini. Ya ratu, ora susah kedelarung-delarung anggonmu suka wogir. Eyang ratu. Babakan negara Wardhani dijabel bali kalungguhane sapa ing kraton ora dadi sebab nanging mesakaken kanjeng ibu yang ratu ingkang mongko sewulan sepindah kula kalian pun ibu mertinjo wonten Kadipaten Lasem saperlu badhe paring pangayoman yang ratu. Nanging kasunyatanipun kados mekaten kula boten nrimahaken ya. Ya wis Nini. Kowe kabeh ora kena wasemlang. Sebab leluhurmu ya Ibu Maharaja Sadyawiyat Raja Dewi uga Rama Wijaya Wiyasa Batara Mengker. Paring tinggalan sing akeh banget. Warisan bengkok sing jember, malember. Sokondaha, Ponorogo, Kediri, nganti tumeka ing Pamutan lan Blambangan. Miturut pangiraku ger, kuwi kabeh ora bakal entek menawa mbok go urip mulya nganti pitung turunan ger. Kepareng matur, Kanjeng Ratu. Ya, tak lilani pamengger. Iye, sanadyan mekateno menawi lepat mangke kula nyuwun sagunging samudra pangaksami. Ya, tak keparangake matur. Andhap panggenan kula, dados kula mangertosi lan nyumerapi kahanan ingkang dumados wonten ing Majapahit. Wonten ing Majapahit sakmenika sampun keteteran. Sampun kathah kawula ingkang sangsara malah kaporo, Kanjeng Ratu. Kathah wewengkon ingkang sampun misahaken saking Majapahit. Sampun madeg piyambak-piyambak Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu, kula namung hanjang kepi aturipun Ki Hadjar Pamengger. Saking piaturipun prajurit pangisepan ing rikalenggan menika tanah Palembang sampun dijeki dening kerajaan Tartar Dinasti Ming kaluhuran Kanjeng Ratu. Pramila ngeman sanget warisan Majapahit ingkang semanten wiyaring tebaning tlatah danguning dangu namung kantun sak megaring payung pramila Kanjeng Ratu. Pamrayogi kula Majapahit saking wetan ingkang sak menika dipun lenggahi Kanjeng Bre Wirabumi kedah misah saking Majapahit kilen. Rudraksa lan kowe pamengger. Ucapmu kabeh pi mau mawa wisa. Kowe tak dadekake emban pamong-monge putraku Bre Wirabumi. Kuwi murih toto nalar lan pamikire putraku. Aja ngobak-obak banyu bener kowe. Yen tak pinangkani aturmu ki kabeh. Mong arep ngeduk kumpo antarane Blambangan karo Trowulan. Iya apa ora? Ger. Wonten dalem. Putraku Bre Wirabumi. Engson ora sarujuk. Menawa kengsliro bakal kepengin balela saka ratu ing Majapahit ger. Kula ingkang sowan Kanjeng Bathara Adipati. Wong
waspadake kaya pismane temu rudra kento kasinggihan kanjeng sawise satata lungguh mumur diage matura luwih inggih namung saderengipun kula nglajengaken matur langkung rumin nyun kuing samudra pangaksami ya awit kula sampun cuman toko marak suwan boten tinimbalan ora dadi boyo pangupwa ngaten kanjeng adipati kula sampun pepanggihan kalian pengagenging negari Tartar saking dinasti Ming kautus gustinipun kanjeng Raja Yungho utusan kula wau nomo Laksamana Cengho kepareng badhe marak sowan wonten ngarsa dalem yen mengkono ingsun lilani larapno ngabyantara nang ngarsa niki kepareng madal pasilan